wong tuamu. Karena gunane kok sekolah, Nduk. Wes saiki njaluk piye? Wes ngene ae. Sesuk wong tuamu kan ora nang sekolah. Sekolah itu wis ora iso nulungan semaneh kelakuanmu. Anda Nduk, kok ora ngucap salam karo aku? Nggih, Pak. Muga-muga panjenengan tansah dados guru ingkang becik nggih lan sakniki kula sanes murid panjenengan malih dados pun ngurusi urusan kula nggih. Cara mbesen kowe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo Bu, dinarasi. Wonten apa Bu? Sadurunge kula nyuwun pangapunten sanget amargi kelakuane anak kula. Anake mboten usah dipakai nggih, Pak. Kula nyuwun pangapunten sanget. Nggih, kados pundi nggih Bu, nggih ngapunten ingkang kathah nggih. Amargi wonten menika mboten kami sare lali-liyane. Amargi wonten menika larene nggih remen tampan, remen bolos. Sekolah pun mboten saged oleh nang sekolah wonten. Kula kepengin panggil kalian kelas wati satu mboten, Pak. Nggih, saged piye jenengan tembang rumiyin kula. Nggih, nggih, Pak. Kalian eksis. Nggih, Bu. Kula bakal bantu pindahan yoga jenengan. Mboten, Bu. Kula pengen jenengan sakit belajar liwati, Bu. Ngapunten Bu, kula mboten saged amargi wati nggih mboten wonten niatan damel sinau. Kula nyuwun sanget Bu. Kula nyuwun sanget jenengan saged belajar liwati. Jawatan Bu. Nggih, kula bakal bantu wati apa sampai wati dadi bocah ingkang sae. Nggih, terus mulai sakniki kula wasi rumah kalian dengan diundi dados putri ingkang sae. Nggih, Bu, insyaallah. Bisa menggiring lawan kula pamit. Nggih, monggo kula. Nggih, Bu. Matur suwun nggih, Bu. Nggih. Assalamualaikum. Salam. Iwati. Kene kowe. Sajane awakmu kena diomongi ra. Iso mung ngisin ibu wae. Ibu ki ra nuntut apa-apa, mung pengen kowe sing apik. Apa kowe ra eling pesene bapakmu? Bu, aku cak goblok. Aku ra tau sinau garap apa-apa aku ra iso. Dadi percuma aku mbok sekolahane gua mbok tok. Bocah diomongi angel. Karepmu, Bu, atiku wis mati. Wis yah ngene wati kok durung teko ya. Padahal iki wayahe tambahan pelajaran kamu, Dek. Wati, awak wis teko, Nduk. Saiki bukaan buku halaman 53 MM bab bunga majmuk. Kerjakno halaman 53 lho. Aku ora tau sinau, dadi aku ora ngerti ngene iki. Wes, saiki adewe belajar dasarane dhisik, bukaan halaman 3. Wati. 50% diping 20 yaiku 10. Wati, awakmu diterangne malah gak gatekke. Jare ra iso, saiki diterangne gak gatekke. Urusan-urusanmu dhewe kono kok gak sama aku. Awakmu milih gatekke apa HP-mu tak ganti. Awakmu gak ngesakne ibumu golek duit kanggo awakmu.
Astagfirullahaladzim, ya Allah, paringono kesabaran aku ya Allah. Ya ngalah Gusti, kok ya udan. Cah Kimo ning endi ya? Udanan apa gak Cah Kimo? Wis yang ngene. Loh, Wati wis teko nduk, kene ndang lungguh. Wis mang fokus sama Mang. Wis. Ya saiki tokno bukumu biologi ya. Halaman 101 bab 5. Sampeyan ngerti nduk apa limbah iku? Limbah yaiku hasil buangane manungsa. Wati, wis kerjakno iki waktu 5 menit. Wati, aduh. Kerjakno. Nyopo aku dadi guru. Aku ora pantes dadi guru. Nganti saiki aku ora iso ngubah. Piye carane aku ngubah Wati? Piye Gusti? Kalian mana sih ya? Apa yang mau coba ini? Totalannya? Ibu.
Waalaikumsalam. Loh, anak tamu sapa kae? Sapa? Kula Bu, Sapa? kula Bu Wati. Wati. Nggih Bu. Wati muridku kae. Nggih, ya. Nggih, saiki kowe wis sukses. Ya Allah, nek nunggu ya nunggu. Saiki kowe wis sukses, nggih. Ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Ya Bu,